gegek kugek sadulita mel persasat kadidini kejugrukan Mukir Sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon kerawan ndara-ndara kula ndara Pandhawa malah sinuwun Ndarawati sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel iki enten apa to Gus lakon janur gunung kadingaren ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Ndarawati menapa dene Mandura lah kok malah pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den yo Kyai Semar wis ndak tampa karya bombong penggaliku ora liwat pudya pangastawaku tampan ana Kyai kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka nggih matur nuwun dipun sekecakaken anggenipun lenggah yo Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaning nata Ndarawati ning pendopo padusunan Karang Kadempel kene Kakang sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den yo Semar ndak tampa ora liwat pangestuku tampan ana Semar nggih kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat pangestuku tampan ana Kakang Nayantaka nggih kula tampi Ndara Werkudara bekti kula kunjuk wah dipol ndak tampa ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku nggih kula pundi nggo jimat dayana ing kasantosan nala gareng Petruk Bagong Karang Kadempel kerawan pepunden aja ninggal marang tata krama aja ninggal marang unggah-ungguh kowe ngaturna bekti kelawan pepunden ingkang katemben rawuh iki Panakawan anakku sinuwun Darmakusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun yo nala garing ndak tampa pangestuku tampan ana sinuwun Ndarawati bekti kula katur yo nala garing ndak tampa pangestuku tampan ana nala garing sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk yo nala garing ndak tampa pangestuku tampan ana Ndara Werkudara bekti kula nggih Den nala garing ndak tampa pangestuku tampan ana Ndara Janaka bekti kula katur nala garing ndak tampa pangestuku tampan ana dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah rasa kesusu to reng ayo mbageke ratu-ratu iki gugup Petruk aku dipun sekecakaken anggenipun lenggah yo nala garing wis ora kurang kepenak iya nala garing kaya ora kurang prayoga sinuwun Darmakusuma bekti kula kunjung nggih Ndara iya Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana sinuwun Ndarawati bekti kula katur iya Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana nggih sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den yo Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana Petruk kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den wah Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat Ndara Janaka bekti kula kunjuk iya Petruk kantong bolong ndak tampa pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah nggih Ndara iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak yo Panakawan kaya ora kurang prayoga waktu ana ing Karang Kadempel sinuwun Darmakusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong ndak tampa Panakawan Bagong pangestuku tampan ana nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripik sinuwun Karasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tampan ana nggih
sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjuk. Ya Bagong Datombo. Pangestu Tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Bagong Datombo pangestu Tampanana. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Bagong Datombo pangestu Tampanana. Bektiku katur ya Reng. Oh iya ya di tak tampa. Pangestuku Tampanana. Truk bektiku katur. Ya ya Dik. Bagong pangestuku Tampanana. Bapak Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, lha kok beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene katiku Bagong pangestuku Tampanana. Mugi-mugi saged ndadosaken jimat paripe Bapak Semar. Iya. Iya. Dipun prayagaken anggenipun lenggah, Pak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nun nggih, ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe. Ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep ngladeni bendara-bendaramu. Nun nggih ngestakaken dawuh Bapak. Sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos upami Semar menika kadhak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi mangke pinanggih kalepatan kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke Ndara. Kula ingkang ngabdi pun Semar nyadong dawuh Den. Gagang Semar, kula wonten dawuh ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Ngayantaka. Janyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Darma kusum lan sakadang kadhian rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Nayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikaning Kyai Semar, kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane tumraping para Pandhawa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, prataning Tata Ndrawati ana ing Karang Kadempel, aja gelo rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika semana keprapting negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budal lumarepun ing Karang Kadempel. Mula tumuli Nata Ndrawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi Kakang, ngemuti lamun Nata Ndrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong ora ketang ngamung sedhela, nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Darmane Kyai Semar minangka pamong ingkang ngomong lawan Nata Ndrawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar, semono uga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel. Mula jroning pendhapa padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa? Baladewa kepengin mirengake marang sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma. Yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan, Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darmakusuma, Kyai Nayantaka. Matur nuwun Den, matur nuwun. Kula niku gumun wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik, donya niki wis kentekan wong becik.
Saapik-apike wong mesti kesasapan watak ala niku wis dumadi enten Janaloka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene speranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala. Lah kok isih ana satriya sing penggalihe kaya punden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggalihe kaya ndara-ndara kula Pandhawa. Satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Monggo racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni. Adat saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye, ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane, lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan boten, sampeyan pun dadi Nalindra, pun kekucah Brana Picis, sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar, isih eling kalih anak-anak kula, isih eling karo kawula sak padukuhan Karang Kadempel sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan. Monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing kedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula, nileki karo kawula piye ta uripmu, piye ta kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh mesti diketok-ketok. Ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh diketok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo mblendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Ha niki lho sing marahi ati kula kelara-lara. Kula niki meng kawula. Lah kok dadi punden-punden kula Pandhawa tasih emut dhateng Semar, matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sakiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara kethukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro dadi 10 dadi 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to Den. Iya, Kakang Semar bener. Apa ingin dadi ngendikamu? Muga-muga pengendikaning Kakang Nayantaka bisa numusi. Kakang Nayantaka. Ah, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun Ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kulawarga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning Dat Kang Murwegat binerkahan juwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara? Kakang Semar supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Ah, niku langkung prayoga, Ndara. Monggo purba wasesa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, tembang rawat-rawat ngendi tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna nganti tekan talingan ingsun. Apa pancen kepara nyata Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel. Kakang Maradyagi wangsulana pitakoning Nalindra Ngamarta iki Kakang Semar. Mangke riye? Niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula lajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rerasanan satemah nganti tekan talinganing Nayaka tumuli ana piranganing Punggawa Ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenenganing ingsun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi.
aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning Nalindra Ngamarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka apa pancen bener kaya mengkono. Yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah, Pandhawa ora bakal awa. Mesti sak biyantu marang Kakang Nayantaka nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ana ing Karangkadempel. Tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya. Apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong, apa wangunaning bali desa, apa wangunaning bali wismaning para kawula. Mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Puntadewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyaine alus, angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun, katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung wara-wara teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun Ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener apa ingkang dadi ngendikaku Kyai Semar bakal mbangun desa. Nggih, leres. Sabanjure apa ingkang bakal sira bangun Kyai Semar? Gegayuhan kula mbangun desa menika mboten mbangun papan-papan sing indah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karangkadempel, sak desa Karangkadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku ling ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki, apike nggih kula becikke melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to Mang Penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa. Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula. Kula niku mung batur. Nadan akeh sing ngendikake nek Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karangkadempel kepengin urip teng Karangkadempel. Malah tiang-tiang manca negari, tiang-tiang liyan kebrayan, liyan desa, liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kalih kula, kepengin urip teng Karangkadempel. Mula ora aneh nek Karangkadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna. Werna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karangkadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karangkadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik, ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Kyai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mbaka siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik merga iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam badan.
kaya desa Karangkadempel niki sing kula gawe rukun Karangkadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan dadi rong kecamatan dadi 5 kecamatan terus dadi sak kabupaten dadi provinsi terus dadi sak negara napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun mboten wonten ingkang sikut-sikutan mboten wonten ingkang plirik-plirikan beda agama sami rerangkulan padha-padha ngurmati tata carane pangibadah beda basa ditunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine napa mboten elok niku sing kula jangka Kakang Semar wonten dawuh ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka tobat Kakang Semar nganti cumengklungen nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mangkono malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalaning negara Ngamarta Kresna saguh sabiyantu dak marang Kakang Nayantaka weh lah dalah Kakang Semar nadyan Baladewa semono uga aku saguh sabiyantu marang negara Ngamarta ning aku njaluk sesuk upama kahanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang nggih alon-alon sedaya badhe saged kasembadan aku njangkung kersaning Kakang Nayantaka yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka mandura bakal nyediani Kakang Semar nadyan aku uga njangkung marang kersaning Kakang Nayantaka nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung medun jurang ora bakal selak wah Semar nadyan aku mbok dawuhi jegur segara dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake aku saguh matur suwun tentrem ati kula wah kaya bapak iki nek semene digayuhan kaya ndara-ndara kok ya krasa ya terus tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike terus ayo wis lereran apa terus wis jak omong ora nyaut-nyaut ora nyambut gawe sing apik ora lereran ora ayo gumun aku ya gumun kok ora kowe iki meng anu jenenge ngegongi ora aku ya gumun pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh Kakang Semar aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka wah Ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon jegur segara aku ya manut kok Ndara Werkudara ki ora tau adus wae ora tau waduk aram jegur segara iki maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing mesti digayuhane bapak sing dikendikake mau iso kasembadan bapak nek muni ngono kuwi wo itu dadi geni apa iya wah rasa nggawa rek tegese itu dadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan mula deloken nadyan ki nalindra oh piye apa ora gleleng Pak sing perlu tok jejeke kahanane nggonaku Pak nggonamu ngopo wis nggonaku kuwi perangkate jan ora sip entuk bantuan watu 4 truk ya mung disokke 2 truk nggo kawula ngono lho dadi potongi arepe piye kan iki dienggo apa jenenge kebahagiaaning para kawula nek kebahagiaan kok diketak-ketok lek arep bahagia sok kapan kawulane iki kudu tak urus Pak wong-wong sing kaya ngono kudu disingkirake sabar dandani ra iso dope ilang padake ban wae
Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik iki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbok aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tak cek. Iya, cek bilang tung. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tak kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedang eling ngetokke. Engko sithik. Apa wis mateng tilik ana sik. Orang wong abdi-abdimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Apa asat e? Sumur asat iki banyu lagi digolekke. Sabar nggih, Ndara. Bagong ora dadi ngopo? Wis to, ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ngopo? Ora usah repot-repot, Bagong. Aku sangu bioglas. Wah, gaya. Minuman kesehatan. Ndara-ndara iki ora mung cukup wedang putih tok ning bioglas. Engko darane tawa lho, Tru. Ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun priksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabiya. Merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabiya. Menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya isa gumregah sengkut gumregut mbangun Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Kundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan, gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula suwun ampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Werku, Ndara Janaka, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Ya Semar, aja kuwatir, Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka. Kakang Badranaya rumangsa ora dolanan kelut. Iki kok malah ana Nalendra sandhangane ting Srimbang ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa, Bagong? Iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandhangane ting Srimbang ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih, kula menika Semar Badranaya. Duda Manangunung Bojogati Juru Dyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, wah tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngandha, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, laming wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute.
iki mung bale wis maning kawula cilik. Wah, dalah jagat Dewa Bathara. Nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalendra saking pundi? Tepo nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalendra saka negara Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja. Yo, dasar Kepuranyata. Kenceng manis wae kenceng. Oh, Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalendra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar Puranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Gusti, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar Drajating Batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalendra. Saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian. Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh. Nalendra kang paningal 1000 dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan kekuatan apa? Naming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lha iku sing dhuwur Demak lho. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedhianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Neng negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone Digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan iku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku ki biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu, aku nyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbau Denda ana ing negara ing Bata Sarimbak. Kawulaku melek-melek ya mudhara. Iki termasuk nganu reng, termasuk apa pemain bal kok. Turu apa reng? Heeh. Mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk penak banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya pepethinganing para satriya mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya-biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau? Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika
rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku kedekeman welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan landang loro, sore loro esuk mati, esuk loro sore ketiwasan. Wis akeh ingkang padha tekaning pati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narike sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen ta ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelem, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Mbata Sarimbak ya prajaku. Mar, yen kowe kepengin njaluk pitukan apa, kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrong-magrong. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Yo. Jarikmu wis ora wangun dienggo. Ganti jarik sing prada Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi. Supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumama, panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita iki. Ning yen kowe njaluk ijol wujude lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mbata Sarimbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora mboyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku senggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngruda paripeksa lawan kowe. Aku ngruda paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa karang kademen tak bumi angus legane atiku.